Pingine tuku Vario rego 26 juta, lek duwe dhuwit tuku wo. Tapi lek dhuwitmu mek 3 juta, aja tuku Vario, tuku Grand ae. Mergo numpak Vario Sidomulyo Kediri teko, numpak Grand Sidomulyo Kediri ya. Urip iki sing penting fungsi, gak usah mikir, geng. Nek nuruti gengsi 3 miliar gak cukup, tapi nek nuruti fungsi 3 juta cukup. Urip aja nuruti gaya hidup, urip iki nuruti kebutuhan. Nek nuruti gaya hidup, miliaran nek nyukup. Tapi nek nuruti kebutuhan hidup, pira ta butuhe cukup. Butuhe iki sikil dibinggeli. Ya wis pokoke nek binggeli ngene wis cukup. Ora usah dikai klinting bareng ngono kuwi. Pingine tuku Kijang Innova, lek duwe dhuwit tuku wo. Tapi lek dhuwit 10 juta aja tuku Kijang Innova, tuku Suzuki Cherry ae. Mergo nyapa numpak Kijang Innova ora kudanan, numpak Suzuki Cherry ya ora ku padha ta? Malah Suzuki Cherry rego 10 juta kuwi iso mbleduki Innova. Akeh wong numpak Innova gregeten mergo kebledukan Cherry 10 juta lho. Cherry lek 10 juta wis elek atik mbeluk to. Bene penting kan bleduki. Aja ngoyo wis to. Aja kebujuk karo donya. Pingine tuku jam tangan rego 1 juta, punya uang beli. Tapi lek duite 100.000, ya tuku jam tangan 100.000 wae. Mergo nyapa jam tangan sing 1 juta saiki jam 10, sing 100.000 ya jam padha. Apa lek sing 1 juta jam 10, kok sing 100.000 jam 9? Nyapa to bro, jamku kok terlambat sak jam, ya ngono kuwi bro, jam ki lek murah, mlakune kalem. Apa yo enek iki? Ora enek. Keinginan harus diukur dengan ora usah ngoyo sampean. Marakne mumet iki ngono kuwi. Pingine tuku TV 45 in, gede. Lek ndek tuku wae. Tapi lek mampune 12 in, ya tuku 12 in ae, aja ngoyo. Mergo sing 45 in Indosiar Dangdut Academy delokan sing 12 in. Indosiar Dangdut Academy padha ta? Apa lek sing 45 in dangdut 12 in sponsor ae. Nyapa to UTV kok sponsor ae? Ya ngono kuwi UTV iki lek cilik dileboni dangdut ra sedeng. Wong kok ngoyo ae. Donya iki ya wis ngene iki. Pingine lek metu-metu mambu wangi. Pingine tuku Rexona. Lek duwe tuku Rexona ben wangi. Ora duwe aja ngoyo, golek kemangi. Mergo Rexona template kelek wangi, kemangi dieplok template kelek ya wangi, malah kemangi kari nambahi timun. Iki lho sing kudungan-kudungan iki lho. Hei, aja ngoyo. Lah senengane ngoyo, duwite 3 juta sing digawe 26 juta akhire wis mulai wis iki, mulai kredit iki saka tembung mlungker karo nyedit. Lho wong kredit lak duduwe yo siji gak oleh loro sampean. Pak, gak oleh loro mergo sampean diminta store mesti. Nomor loro sampean gak oleh prei nyambut gawe. Mergo diminta store mesti. Nomor 3 wong kredit lak duduwi, secara harga wis kalah sampean. Aku duwe kanca tuku Innova iki kontan 140, dikredit dadi 220. 3 tahun lunas didol payu 120. 3 tahun rugi 100 juta ta. Lho ora usah ngoyo. Lha nggih. Lho, apa kredit gak oleh lho lek sampean pegawai negeri monggo potong gaji. Tiang kerengane tukang ceramah kok kredit. Ya lek mulut rame, bakdo mulut sepi. Lek wis sepi lho sing dikepat nyok. Para kiai, para tiyang alim, para ibu nyai, abil khusus guru kawula, tiyang sepah kawula panjenenganipun Agus Sultan Agung, pembimbing sekaligus mursyid Istighosah Yamisda, sekaligus pengasuh pondok pesantren Al Ihsan Jampes Kediri. Ugi berkenan hadir rawuh Gus Rohim, Gus Samsul Ma'arif, Gus Zainal Qoyum, ugi sedaya zuriyah pondok pesantren Jampes, guru kawula ugi
Mas kawula panjenenganipun Mas Kiai Haji Shodiq Ja'far Amir, sahabat kawula sekaligus mursyid Thariqah Qadiriyah wa Naqsabandiyah, panjenenganipun Simbah Kiai Haji Ahmad Zubaidi saking Pare, kanca-kanca panitia, kanca-kanca grup sholawat ingkang kagungan dalem Pak Zamburi, Pak Sumari, Pak Zumari beserta keluarga ingkang kula hormati, mustaghisin mustaghisat, jamaah istighosah Yamisda ingkang kula hormati. Malam hari ini kita ditakdir Allah, dipilih Allah bisa hadir di tempat ini. Niatan tujuan kita sami nggih punika ibadah. Mugi-mugi hadir kita beto faidah maslahah, beto hasanah fiddin wa dunya wal akhirah. Sholawat ma'asalam mugi tansah kunjuk wonten ngarsa dalem Rasulullah sampun mulang kita supados urip kita barokah, selamat dunya ugi selamat wonten akhirat. Saking mareme Pak Jamuri nggih. Jumari. Wong lek wis tuwek gampang lalian. Saking mareme Pak Zumari badhe nampi istighosah daleme dicet kok ngene iki lho. Iki ketoke cete ya jek anyar iki. Masyaallah, semoga-moga Pak Zumari nggih. Jumari. Mugi-mugi Pak Jumari sak keluarga pinaringan panjang umur sing barokah. Niki grup nopo kok seragame ketoke jek anyar niki. Anyar. Kok yo jilbabe karo agemane iki kok serasi ngono lho. Ngene iki aku jajal takon jujur dijawab wis lunas apa urung? Sampun. Para hadirin kula badhe matur setunggaling dawuh Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku dawuh enek wong papat sing menurut Kanjeng Nabi niku dirindukan kalih surga. Al jannatu mustaqatun ala arba'ati nafar. Surga itu rindu terhadap 4 macam orang. Mestine sing pantes itu orangnya rindu surga, tapi ini berbalik. Sing rindu ki malah swargane. Iki berarti jelas manusia istimewa iki. Kok sampai enek uang kok dirindukan karo swarga. Swarga niku nikmate mentok, Pak. Jadi wong iki lek wis manggen swarga gak kepengin pindah. Walau itu surga yang terendah. Jadi benjing teng swarga iki enek uang mlebu swarga niku mek ngladeni wong liya, dadi juru ladine swarga. Salah setunggaling enek bocah durung balik kok sedo niku sok mlebu swarga. Lah teng swarga menjadi pelayan surga. Golek wong tuane mlebu swarga ya dadi pelayan kedua orang tuane. Ning swarga dadi pelayan niku lho dipameri kongkon pindah nang swarga sing dhuwure niku wis mboten purun. Dadi rumangsane ning swarga sing paling ngisor niku rumangsane ya wis wayem. Swarga niku saking endahe sampai malaikat niku orang duwe nafsu niku kepencut, Pak. Nggih. Dadi nalikane Allah ndamel swarga namine swarga Aden. Bar ndamel niku Allah nimbali malaikat Jibril. Jibril dalem Gusti, aku gawe swarga jajal kontrolen. Mbok menawa nek sing kurang pas, mbok menawa nek sing kurang bener. Padahal Allah iki lek ndamel sesuatu mesti sempurna, tapi niki syariat. Akhirnya tenan malaikat Jibril ngendangi swarga Aden niku wau. Arep mlebu swarga ning gapura niku mara-mara nek cahaya niku begitu indah. Roh cahaya begitu indah niku langsung malaikat Jibril ki sujud saking indahe. Dianggep niku Allah. Lajeng enek swara, ya aminallah irfa' ra'saki. Wahai malaikat yang dipercaya Allah,
Aja sujud, ngadeg, ngadeg. Malaikat Jibril lajeng matur, "Lho, jenengan sinten? Sampean sapa?" Langsung jawab, "Aku ki widodarine Allah." Malaikat Jibril langsung dawuh, "Subhanalladzi khalaqaki." Maha suci zat sing dadekne awakmu. Lah terus sing mencorong begitu indah kuwi mau apa? Lah kok widodari jawab, "Itu pancaran sinar dari kedua bibirku." Jadi lambene widodari mencorong kaya ngono ki malaikat sampai kepencut, Pak. Niku lambene. Hei, lambene. Lambene kuwi urung Mula tenan swarga niki masyaallah nikmate mentok. Sampai Kanjeng Nabi dawuh lau bazaqat wahidatun minhunna fid dunya la sarat miskan. Kok lamunong widodari kuwi idu nang donya. Cuh. La sarat miskan, donya sak isine iki dadi parfum. Idune kuwi lho. Hei. Idune kuwi lho cara idu cuh. Dadi parfum, dadi misik sak donya niki. Mula urip ning donya kudu gayuh swarga. Mergo swarga ki masyaallah. Lho wong iki sok ning swarga ki paling endek-endeke wong ning swarga niku karo Allah dikai pelayan 300. Ben dina ki nyuguhne panganan 300 macem, 300 minuman macem, dari 1 sampai 300 itu tidak ada yang sama. Adekku kabeh ki enak. Jadi sak ndek-ndeke wong untuk swarga ki duwe pelayan 300. Lah wong niku karo Allah dikai widodari 72. Punjul karo bojone dhewe. Dadi sok kira sampean mlebu swarga, Kang, kuwi karo Allah dikai widodari 72. Lek bojo sampean ning donya 4 mlebu swarga kabeh, malih 76 sampean. Lho swarga iki. Dek ning swarga ki wong ki sedina iki yu kuat ping 100. Yo. Ya ping 100 kuat. Kuat sedina ping 100 niku jimak niku kuat ning swarga iki. Niki enek sing batin mosok wong ning swarga ki sok umure rata-rata 33 tahun. Ki awake dhewe ning swarga ki ora ngene iki. Dhuwure iki 17 meter. Ambane iki 3,5 meter. Dadi dhuwure iki 17 meter, Pak. Dhuwure kuwi lho. Ambane 3 meter 15 cm. Lah terus anune pirang meter terusan jajali. Kok muni ra kuat iki lho. Dhuwure sampean sok 17, ambane 3 meter punjul 15 cm. Ambane. Lah terus anune pirang meter. Besok ning swarga niku enek awan putih. Sing bendina iki mlaku wonten teng swarga iki. Karo muni ngene, pengen apa? Nek ngono tok. Sama nyawang mendhuwur rujak ceblok rujak. Soto ceblok soto. Tumpang ceblok tumpang. Dadi enek awan putih sing bendina iki mubeng-mubeng ning swarga niku mek nawani wong-wong awakmu pengen apa. Teng swarga iki enek batang, enek pohon namine tuba. Niku lek diklentek jero niki kabeh sing jenengan pingine enek teng mriku. Sampai besok nang swarga iki wong sing ning donya gak duwe anak, njaluk anak ning kono iso. Ngono lho. Dadi sing ning donya ora duwe anak rasa susah. Sok ning swarga iso duwe anak. Enek sing batin lah bidane sapa? Ning kono ki metenge diluk meteng trit babaran wis. Ora enek kok dadak 9 sasi 10 dina iki ora enek. Lho niki nikmat swarga niku luar biasa, Pak. Nikmat swarga ki mentok. Wong ning swarga iki gak tau susah seneng terus, gak tau mati urip terus. Gak tau lara waras terus, niku swarga. Beda karo donya. Mula sampai enek Ba'dul Hukama dawuh donya niku beda jauh karo swarga.
Mula enek sing dawuh manusa ning donya iki gak iso terlepas saka perkara telu. Namane eling-eling telu iki. Jadi manusia ning donya iki gak bisa menghindar dari 3 hal. 1, tidak akan bisa menghindar dari kematian. Nek swarga gak mati, lek ning donya gak enek wong sing iso menghindar karo jenenge mati. Mula manusia iki lek wayahe mati mbok ndelik nang dia ya panggah agak mati. Nabi Sulaiman niku nate nampa tamu. Tamu ini disukani dahar. Pas dahar, mara daleme Nabi Sulaiman nek sing nutuk tok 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 tok. Karo Nabi Sulaiman dipinarakne, pinarakne. Akhirnya mlebu melu teng ruang daharan niku. Lah tamu sing kedua iki panggah mentelengi tamu sing pertama niku. Dipentelengi. Akhirnya tamu sing pertama ki wedi, matur teng Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman sinten? Kuwi to. Nggih, pengen roh, nggih. Malaikat maut. Ya kuwi sing tukang jabut nyawane manusa ya kuwi. Awit mau kok mentelengi kula mawon to Nabi Sulaiman. Kula kok wedi Nabi Sulaiman. Kula jenengan buang teng negara Hindi. Dadi Hindi niku negara sing paling adoh saka daleme Nabi Sulaiman. Kula jenengan buang mriku Nabi Sulaiman. Kula wedi kalih malaikat maut. Lah piye carane aku buang awakmu? Jenengan kan iso nguasani angin. Angin mawon jenengan perintah kon gawa kula. Akhirnya tenan angin diceluk ngen iki terno nang Hindi. Digo angin mak wes. Lah diluki malaikat kok nututi mak wes. Teko daerah Hindi langsung nyawane dijabut tiang niku. Lah nyapa Nabi Sulaiman kok mentelengi tiang niku? Oh, napa? Malaikat maut kok mentelengi tiang niku? Malaikat maut ki cara penake batin. Ora lho. Lah iki dilungkas mati ning kono kok dik nyangkruk ning kene. Kok malah dik ning kene. Lah, tamune Nabi Sulaiman niku pengen menghindar kematian, ning justru malah lari itu menjemput kematian. Iki lho, manusa iki gak iso menghindar saka perkara telu. Siji mati. Yo mati. Wis to arep delik nang dia wis to. Tak pancen wis jatuh tempo ya panggah mati. Nomor loro, manusa iki gak iso menghindar ning donya sangka rohah. Rohah niku penak. Mboten, rohah niku masalah. Jadi nomor loro manusa iki ning donya gak iso menghindar toko masalah. Mula sampean ning donya iki lek kena masalah gak usah kaget, pancen donya iki panggenane masalah. Gak iso menghindar toko masalah iki gak iso. Urung rabi masalah, wis rabi ora duwe anak, kakean anak, ora duwe duit, kakean duit. Lho. Tenan donya iki panggenane masalah, urung rabi bingung, jere lek rabi ayem. Rabi tenan ayem. Mumet tak. Lho basa rabi ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tasukane jilbab robani jaluk robina. Tasukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk 3 pintu, tukane 3 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya rabi 10 sasi sing lanang kuru. Lah kok 12 sasi mati. Donya iki sampean gak iso menghindar teko masalah. Pancen donya iki panggenane. Mula ning donya aja golek bahagia, sampean jangan mencari sesuatu yang tidak ada di dunia ini. Apa? Bahagia. Bahagia iki panggenane nang swarga. Sampean aja golek bahagia ning donya, ora ketemu. Niku enek syair berbahasa Arab, wong kok goleki barang sing ora enek, ning donya mek kesel. Kesel sampean golek bahagia. Bahagia iki panggenane nang swarga. Kok golek ning donya ora petuk. Mula wong Kediri nembungne urip ning donya iki sawangsi nawang. Rumangsamu tanggamu sing tumpakane pajero kaya wong ayem, kaya wong mumet kayu. Lho, kaya donya sering tak aturne tak ngibaratne donya iki kaya godhong suruh siji halus siji kasar, lek digeget padha paite kok. Lho tenan. Enek wong numpak Kijang Innova liwat sawah. Roh wong lanang karo wong wedok unduh sawi. Sore-sore lah.
numpak Innova roh wong ning sawah undo sawi. Lha kok sing ning jero Innova ya Allah ya delok wong loro kae kok ayem. Sore-sore undo sawi yo. Cara awake dhewe karo Allah dikersakne duwe sawah no, sore-sore iso ning sawah undo sawi. Jadi sing numpak Innova. Jajal rungokno sing undo sawi kae. Lha kok muni ngene ya. Deloken wong loro kae sore-sore numpak Kijang Innova. Cara awake dhewe duwe Kijang Innova, sore-sore ora unduh sawi ya, numpak Kijang. Tibane wong loro padha kowoke tibane. Ya ngono kuwi donya. Sama nyawang Pak Lukman ayem, sawangane wonge kemeng. Lah domongi kok. Lha kula niki kok pamer mboten, lek enek wong batalne ngaji, kula malah seneng. Deh, nggih, kula malah iso Valentine karo bojo kula. Deh, kesel yu. Lah sementara kula kadung dibaiat, sementara kula kadung dijanji kalih Abahe Gus Agung, kalih Pak Yai Malik Lukman, kowe besok lek mulih nang desa, lek enek wong njaluk ngaji aja kok tolak. Aja kok delok pira, aja kok delok sapa. Sitok lek njaluk ngaji ulangen. Melarat to ulangen. Piye? Gak wani lek nek wong njaluk ngaji pok selamat cek kosong. Jalan. Kadang wis lelah. Lho saestu Pak sing pengen dadi penceramah sampe moro nggen kula bolak-balik. Sampeyan sukani amalan Pak Lukman wis to. Donya ki mek sawang sinawang. Kowe dadi penceramah tenan yo sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Wis to rasa gampang iri karo tanggane. Ngono lho. Pancen donya ki sawang sinawang mek. Yo. Aja golek bahagia ora nemu. Mula bolak-balik tak aturne wong ning donya ki lek orang ibadah rugi, Pak. Mergo orang ibadah ki lho ya ora bahagia. Lho lek ora salat bahagia, ora sah salat sampean. Ora salat ki ya mumet kok. Lah lek ning donya orang ibadah duwe masalah, lah terus sok mati, ya panggah duwe masalah. Terus kapan kita keluar dari masalah? Lah lek ning donya sampean ibadah duwe masalah, tapi insyaallah solek wis mati, ndak punya masalah. Loh. Dadi ning donya orang ibadah rugi, ning akhirat rugi neh. Kalau orang ibadah ki jan masyaallah tenan. Sampeyan takoni tanggamu sing ra salat ayu, sampeyan ra salat ayem ya ora. Lah kowe sregep salat apa ayem ya ora. Lah ya padha to, iya padha. Awakmu gak salat duwe masalah, aku sregep salat ya duwe masalah. Lah terus bedane nang akhirat yu. Aku ning donya ibadah duwe masalah yu, insyaallah aku salat wis ning akhirat gak duwe masalah. Tapi lah awakmu ning donya orang ibadah masalah, sok ning akhirat masalah neh. Lah terus kapan nemu ayem? Wis ning donya melarat, ra salat, terus ayeme iki lho kapan? Ning donya jeleput, ning akhirat jeleput. Aku sing gumun ning Sidomulya enek wong sugih tumpakane Camry, jamaah ki lho 5 wektu ora tau pedhot. Lek jamaah maghrib lho tembus isya. Jumatan lho budal jam 09.00. Wis sugih sregep ngibadah donya penak insyaallah akhirat ya. Lah lek melarat gak salat terus ayemmu ki lho kapan? Melarat gak nyolat terus ayemmu sesuk lek mulai pengajian lek petuk tanggamu melarat gak salat bengok-ono. Melarat gak nyolat terus ayemmu lek wonge mlayu nguber awakmu mlayu aku. Lek wonge mandek terus bengok-ono neh melarat. Lah wae dhewe melarat tapi sregep ngibadah ning donya 20 tahun ndak penak mungkin tapi ning akhirat iso ngapunten wong sing dipangan sesuk le bingung. Nek nyolat. Nek terus ayemmu. Lek mulai pengajian wiritane kuwi ayu, melarat ndak nyolat terus ayemmu. Iki enek sing batin sing marat gak salat batin iki cangkemmu omong apa? Detenan donya iki kok belane wis ora nemu rohah sampean. Gak iso lepas teko rohah. Gak iso, masalah iki gak bisa lepas.
Mula awake dhewe ning donya iki dikai masalah. Karepe Allah ki enek panggenan penak sing gak enek masalahe jenenge swarga. Nyolat. Melarat nggak nyolat. Terus ayemu. Lek bojomu takon mambengi ngajingi istighosah sing ngaji sapa Bu? Pak Lukman. Apa lho judule? Melarat nggak nyolat. Terus ayemu. Oh, ibadah. Nek ora melu istighosah terus duwite akeh ngono. Lha ora melu cingkanya ya nggak nyewek. Lah padha-padha ndak nyewek melu istighosah kena gawe sangu nang akhir. Lha tenan yu. Tenan. Salat. Rewang bayang maghrib mulai salat. Rewang maghrib ya ora mulai. Ning Sidomulya diumumne. Bu, aja becek pas wektune salat. Ning kene lek wong mantu maghrib ditulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah salat Isya. Yo amplop piro sing ngucul iki. Nggih. Dadi awake dhewe iso gak iso keluar, Pak. Teko masalah gak iso. Sampeyan iki lek ning donya ndek masalah langsung tek ya iki donya. Enek perkara sing manusa gak iso lepas. Ya kuwi jenenge masalah. Ora iso lepas kok kematian, ora iso lepas teko masalah. Sering tak atur ning donya kaya wong bal-balan, ora entuk bal masalah, entuk bal ya masalah. Ora entuk bal kon nguber bal, mbok entuk bal kon ngoperne kancane. Delok lek kerenggosan nguber bal tangi dicekel digo mulih nang Sidomulya malah heng. Lho ngono ki lho mari dioper kaya diuber neh. Lah lek kok uber lho nyapa kok operne kuwi lho. Ya ngono lho delok wong bal-balan kadang kaya wong piye ngono. Kulo ngeten iki tak patek wani matur, mergane Gus Agung ki ya remen bal-balan. Nggih wis ngono kuwi. Ngono lho. Moyo. Mula ning donya sing akeh syukure, sing penak wis niku. Ngono lho, pingin tak aturne syukur ki carane piye? Syukur ya aja ngoyo. Keinginan harus diukur dengan kemampuan, kuwi carane syukur. Pingine tuku vario rego 26 juta, lek duwe dhuwit tuku wo. Tapi lek dhuwitmu mek 3 juta, aja tuku vario, tuku Grand ae. Mergo numpak vario Sidomulya Kediri teko, numpak Grand Sidomulya Kediri ya. Urip ki sing penting fungsi, gak usah mikir, geng. Nek nuruti gengsi 3 miliar ndak cukup, tapi nek nuruti fungsi 3 juta cukup. Urip aja nuruti gaya hidup, urip ki nuruti kebutuhan. Nek nuruti gaya hidup, miliaran nak nyukup. Tapi nek nuruti kebutuhan hidup, pira ta butuhe cukup. Butuhe iki sikil dibinggeli. Ya wis pokoke nek binggeli ngene wis cukup. Ora usah dikai klinting bareng ngono kuwi. Pingine tuku Kijang Innova, lek duwe dhuwit tuku wo. Tapi lek dhuwit 10 juta aja tuku Kijang Innova, tuku Suzuki Cherry ae. Mergo nyapa numpak Kijang Innova ora kudanan, numpak Suzuki Cherry ya ora ku padha ta? Malah Suzuki Cherry rego 10 juta kuwi iso mbleduki Innova. Akeh wong numpak Innova gregeten mergo kebledukan Cherry 10 juta lho. Cherry lek 10 juta wis elek atik mbeluk to. Bene penting kan bleduki. Aja ngoyo wis to. Aja kebujuk karo donya. Pingine tuku jam tangan rego 1 juta, punya uang beli. Tapi lek duite 100.000, ya tuku jam tangan 100.000 wae. Mergo nyapa jam tangan sing 1 juta saiki jam 10, sing 100.000 ya jam padha. Apa lek sing 1 juta jam 10, kok sing 100.000 jam 9? Nyapa to bro, jamku kok terlambat sak jam. Ya ngono kuwi bro, jam ki lek murah mlakune kalem. Apa yo enek iki. Ora enek.
Keinginan harus diukur dengan ngerasa ngoyo sampai marak nih mumet ngono kuwi. Pingine tuku TV 45 in gede, lek ndek tuku wae. Tapi lek mampune 12 in, ya tuku 12 in ae, aja ngoyo. Mergo sing 45 in Indosiar Dangdut Academy deloken sing 12 in. Indosiar Dangdut Academy, padha ta? Apa lek sing 45 in dangdut 12 in sponsor ae. Nyapa to UTV kok sponsor, ya ngono kuwi UTV iki lek cilik dileboni dangdut ra sedeng. Oh kok ngoyo ae. Donya iki ya wis ngene iki. Pingine lek metu-metu mambu wangi. Pingine tuku Rexona. Lek duwe tuku Rexona ben wangi. Ora duwe aja ngoyo, golek kemangi. Mergo Rexona template kelek wangi, kemangi dieplok template kelek ya wangi, malah kemangi kari nambahi timun. Ini si kudungan ini. Hei, aja ngoyo. Lah senengane ngoyo, duitnya 3 juta sing digayuh 26 juta akhirnya mulai wes iki, mulai kredit iki iso tembung mlungker karo nyedit. Wong kredit lak duduhe yo siji gak oleh loro sampean. Pak, gak oleh loro mergo sampean diminta store mesti. Nomor loro sampean gak oleh prei nyambut gawe. Mergo diminta store mesti. Nomor 3 wong kredit lak duduhi secara harga wis kalah sampean. Aku duwe kanca tuku Innova iki kontan 140, dikredit dadi 220. 3 tahun lunas didol payu 120. 3 tahun rugi 100 juta ta. Lho ora usah ngoyo. Lha nggih. Lho, apa kredit gak oleh lho lek sampean pegawai negeri monggo potong gaji. Tiang kerengane tukang ceramah kok kredit. Ya lek mulut rame, bakdo mulut sepi. Lek wis sepi lho sing dikepat nyok. Tenang. Kula niki gak patek wani kredit. Lha sampean ndak percaya kula iki 5 tahun iki tumpakan kula Suzuki celeng A100 lho, Pak. 69 elek. Tak onekne ning kene iki sak kilo krungu Pak, tang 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 tang. Lampune mati, skoke mati, nabrak watu dek tembus dodo, Pak. Saking eleke. Nek kula numpak motor teng desa kula wong-wong mesti muni ngene, kalau Pak Lukman celeng liwat, Pak Lukman celeng liwat. Saking eleke. Niku istri kula setia dampingi, Pak. Setia. Tak lumpukne iso tuku Grand, tak lumpukne iso tuku Supra X 125. Tak lumpukne iso tuku Vario, tak lumpukne iso tuku Hijet. Tak lumpukne iso tuku Cherry, tak lumpukne iso tuku Panther. 2,5 wulan colong maling. Rego 7 juta. Kula niki tau Bu duwe Panther, 2,5 wulan colong maling, regane 7 juta. Aku kiai kok mobilku colong maling ya panggah susah. Anggitmu ikhlas, menyuk men. Nek nglumpuk-nglumpukne titik-titik. Lha nggih. Lho tenan hidup iki sing penak step by step aja ngoyo. Ngoten lho yu, carane piye? Syukur, keinginan harus diukur dengan Yes. Donya ku ora iso leren teko masalah. Pancen donya ki panggenane, Mas. Samane eling-eling. Nomor 3, manusa ki gak iso menghindar satu dari kematian. Yang kedua masalah. Iki sing penting malih samane eling-eling. Manusa ki sing nomor 3 tidak akan bisa menghindar dari apa bahasane digunemu wong, dipaido wong, tilokne wong. Sampeyan aja kaget lek sampeyan dirasani wong, dipaido wong. Ya donya ki gak iso pisah saka ngono kuwi. Awake dhewe gak iso gak dipaido wong. Gak iso gak dirasani wong, gak iso gak dilokne wong. Sampeyan iki lek dilokne wong gak salah ati, pancen iki donya. Manusa gak iso menghindar saka dilokne wong. Dipaido wong. Wis to sampeyan mantu gedhen, beleh sapi 7. Engko panggah nek sing ngrasani kok. Panggah nek sing ora bener kok. Dibelehne sapi 7 ya ora bener, ora dibelehne ya wis ngono iki manusa. Mula Lukman Al Hakim nate bidal teng pasar niku nggawa jaran karo putrane. Jaran niku dituntun gak ditumpaki. Ngono ki ning dalan dipaido karo wong. Iya, nggawa jaran mek dituntun tok.
ora ditumpaki. Piye lho kuwi? Lah akhire Lukman Al-Hakim numpak mlaku. Teko kono dirasani, "Yo, bapak lek pekok." Lha kok anake malah gak kon numpak. Lha kok bapake sing numpak. Krungu Lukman Al-Hakim akhire mudhun, "Leh kowe numpak oleh aku mau dilokne." Akhire anake sing numpak teko kono dirasani, "Yo, anak kok kurang ajar." Bapake kok nuntun anake numpak. Akhire ditumpaki wong loro. Ditumpaki wong loro niki lho, Pak. Akhire wis aku tak munggah nek sampean tok kliru ditumpaki wong loro. Ngono ki teko kono dirasani neh, beh wong kok mentalan. Lho sapi kok kono tumpaki wong loro. Ya urip iki ngono kuwi ra lerel dipaido. Yo. Yo ngono kuwi ning donya. Kuwi sampean aja menghindar gak dipaido. Wis tombuh kaya apa sampean ngladeni tangga dulur kanca panggah aja loro ati. Ora iso menghindar awake dhewe. Yo ngene iki lek ning donya lek ning swarga gak enek dipaido iki. Hei. Lha iku panitia iki kangelan kaya ngene iki ya panggah enek sing kenyeh kok. Sampean mau lagi rene karo Pak Japar maju. Ya ngono kuwi ning donya iki. Ora ning penere mundur ya gak bener maju ya. Ya ngono kuwi. Iya, untung sampean anu biasa aku sing bengok-bengok. Waduh men omong-omongan. Ya sing ngene iki donya iki gak leren teko paido. Nek urip ning donya iki gak enek penere. Mulai Indonesia presiden sapa lak gemberah. Oh iya, Pak Karno ki ya ceblok mergo dipaido. Jarene orde lama, digenteni Pak Harto ceblok neh dipaido. Mergo orde baru. Diganti karo Pak Habibie dipaido. Arep nyalokne gak oleh mergo duwe dosa ngecolni Timur. Dipaido neh. Bareng sing dadi presiden Gus Dur, Bayu, kiai wali. Setengah mainan dipaido, ceblok. Diganti Megawati, turane Gus Dur. Megawati moja maju ora tau dadi, dipaido karo wong-wong. Pak SBY dipaido, Pak Jokowi lho sampai saiki lho wis leren dadi presiden dipaido. Jadi ijazah palsu. Lho, sampeyan iki lek duwe ijazah sing paling iso ngoreksi ijazah sampeyan iki jenenge Roy Suryo. Lah, ning donya ki enek wong pinter ngoreksi ijazah jenenge Roy Suryo. Lho UGM wis ngomongne lek kuwi asli lho Roy Suryo ngengkel lek palsu. Lah jan wong hebat tenan to kuwi. Roy Suryo kuwi lho, kuwi tukang maido kuwi. Mbah sok ning akhirat piye kuwi gak paham aku. Lho bendina ki lek ning TV ki maido. Ora ning penere Pak Jokowi. Lho wis jelas sampean iki tamat SDN 1 Sidomulyo. Terus diprotes kuwi lho ora tamat SD Sidomulyo. Lah SD Sidomulyo ngomongne kuwi tamat kene. Lha wong sing di sekolahane semuni tamat kene kok sampean ngeyel. Lha wong jenenge UGM wis ngomong lek Pak Jokowi iki metu kok kene tamatan UGM. Lha kok ngeyel. Dia muni ijazah palsu sementara dia rong tau roh ijazah. Ya Allah dunya. Kula wis pengen petuk Pak Jokowi tak omongi ya ngono kuwi dunya ya ngono. Sir kok tak omongi sok benar prono aku. Wis rasa lara ati Pak Jokowi. Ya sedonya ngoten niku kudu enek wong-wong kaya model Roy Suryo bareng ngono enek. Lha nggih. Adik kula niki ya kok ngrasani ora. Kula ni menteri sejarah terburuk ya tahu enek menteri. Indonesia Raya iku yo ora apal iki. Enek Indonesia iku tau enek menteri, kuwi Indonesia Raya lho ora apal. La ilaha illallah. Lah anggota Yamisda lho kabeh apal. Lho kok dhek iki lho kuwi sing tukang ngelokne ijazah lho malah ra apal to. Aku iki kelingan ya Allah aku di menteri kok nolongso menenek menteri kok ora apal Indonesia Raya iki lho. Lho kok ngelokne ijazah palsu iki lho kuwi Indonesia Raya lho ora apal. Ya sing ngene iki donya iki wis ngene iki yo. Nyapa ta awake dhewe gak iso lepas teko paido. Pancen wa khuliqal insanu dhaifa. Manusa gak sempurna. Wong Allah dipaido kok. Iki mau kabeh kan do maido to. Mau dan do. Ngono kabeh to mau dan do. Maido Gusti Allah lek mau ki udan deres. Saiki ra udan terus ra dipaido. Lho manusa kan ngoten niku dikai udan ya njaluk terang, dikai terang ya njaluk. Lho Allah ora nang bener ya. Sampai Allah difitnah jadi duwe anak.
Lah Allah kan difitnah duwe anak ta. Uzair karo Isa Al-Masih jadi anaknya Allah. Kanjeng Nabi pegane dipaidu. Lah awake dipaidu ya wis donya iki enggak iso lepas teko paidu. Bu, enek perkara telu sing gak iso dihindari, siji kematian, yang kedua masalah, yang ketiga dipaidu wong liya. Deal ya. Lek sampean pengen ora mati, ora ndek masalah, ora dipaidu ning suar. Wis. Mula lek ngono nikmat sing paling agung itu nikmat surga. Mergo surga ki penak terus gak tahu susah. Dilem terus gak tahu dipaidu. Enom terus gak tahu tuwek, sehat terus gak tahu lara. Lah enek wong papat niku sing dirindukan kali swarga. Mugi-mugi kula karo panjenengan termasuk niku. Siji, wong sing dirindukan surga adalah talil Quran. Wong sing istiqomah deres Quran. Wong sing istiqomah deres Quran itu dirindukan surga. Mula kula sering kali matur ning donya itu ada sesuatu yang istimewa jenenge Quran. Mergo Kanjeng Nabi dawuh fadlul Quran ala sairil kalam niku ka fadlir rahman ala sairi khalqi. Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke. Mboten sebanding, Pak. Mboten sebanding. Karena Quran iki kalame Allah. Lah terus sing banding kalame Allah niku lho sapa? Dadi awake dhewe iki duwe sesuatu sing paling istimewa niku jenenge Quran. Mula zikir istighosah yang misdah sampean tingali, teng lebete lak kuwatah ayat-ayat Quran. Pancen donya ku sing istimewa ki termasuk Quran. Sehingga orang yang dirindukan surga niku wong sing istiqomah maca Quran. Lho tenan lho, Quran niku kertas Bu nggih. Quran niku kertas nggih. Kertas niku sadurunge nek tulisane ayat Quran niku didemek kudu wudu napa mboten? Mboten. Tapi lek wis dikai tulisan ayat-ayat Quran, ayat-ayate Allah, lek nyekel kudu wudu lho lak beda to. Jadi nek kertas ngeten iki, kertas iki didemek lek kosong gak masalah, kok tulisi apa gak masalah. Tapi lek kok tulisi Quran, kertas iki dadi mulya. Mula kertas yang paling mulya ki kertas digawe nulis ayat Quran. Sehingga nalikane jenengan nyekel kudu wudu. Lho, kertas niku lho. Ramadan itu mulia krana nang bulan Ramadan digawe nurune Al-Qur'an. Loh, cara Quran ki turun nang bulan Syawal, sing mulya ya Syawal. Kok umpama turun ning bulan Zulhijjah, sing mulya ya Zulhijjah. Kok turun ning bulan Safar, ya Safar sing mulya. Dadi sing marakne Ramadan mulya kuwi jenenge Quran. Dadi lek ngono Ramadan ki janjane ngapunten, biasa. Dadi mulya mergo digawe nurune Quran niku lho. Mula lek ngono Ramadan iki keramat gandul. Mulyane kegawa mulyane Quran. Keramat gandul iki kaya supire kiai niku lho. Supire kiai niki mulya mergo nyapa kegawa kiai niku lho. Mula kula lek ngaji ngoten niku mesti panitia takon, "Yai supire teng pundi?" Lho. Mesti tak jawab, "Lah kowe butuh aku apa butuh sopirku?" Aku ya ngono. Lah nyapa sopir kula kok digoleki? Mergo supire kiai. Wayahe mangan digoleki. Lah nyapa? Mergo supire kiai. Mulih iki lho digawani berkat padha karo lha padahal sopir. Lah supire kiai kok. Loh, sopir kula ki biasa disangoni karo panitia ki biasa. Lah nyapa? Supire. Lho. Jadi kegawa mulyane kiai supire katut mulya. Mula kula ki lek entuk berkat kok tak cekel padha. Wah, iki mesti tak supire. Wis pasti iki kon ngedum karo supire. Loro padha. Entah kok loro ki tak angkat ini padha. Akhire tak kene supirku, "Nyoh iki awakmu iki aku." Basa tekan jero omah karo bojo kula dibuka. Loh, Mbah kok mek sego tok? Ya Allah, ingkunge digo supire iki mawon. Jadi aku ki mek sego karo sambel goreng. La ilaha illallah mau tak angkat ki kok koyo bobote padha aku. Lah sesuk tak jak ngaji neh. Mambengi berkate apa lho? Halah namung ngingkung Pak Lukman. Segone ning nggenku. Kere aku rejane. Deh.
Jadi bulan Ramadan ki mulya mergo kegawa mulyane kertas kuwi mulya mergo kegawa mulyane Quran. Mula kertas sing paling istimewa ki jenenge Quran. Nomor loro kertas sing paling istimewa kertas sing dikai gambar Pak Karno karo Pak Hatta. Duit. Tapi lek nyekel ora kudu wudu. Nggih napa nggih? Duit ki mulya lho. Nyapa kok do mulih kowe? Wis sing kuwi tok sing mulih liyane aja mulih ya. Wis bene kuwi 1 2 3 4 5 kuwi sak duluran kuwi ketoke. Sing liyane aja mulih iki nek sing mulih tak dongakne sing lanang wayuh iki. Nomor loro enek kertas sing mulya jenenge wong sugih goleki duit, wong melarat goleki mulya, cuma nek nyekel ora kudu pedagang goleki kertas, petani yang goleki. Lah rumangsamu iki ditanduri sing digoleki apa jali? Kertas. Iki son dipasang kok ngene iki sing masang goleki apa iki? Kertas. Pak Lukman pidato rumangsamu goleki apa iki? Kertas. Cuma nek nyekel kertas kuwi ora kudu wudu, beda karo Quran. Tapi ya mulya duit ki, Pak. Padha-padha duit ki ya seje ngono ya seje nilene. Enek duit 100.000 diuyuwi, terus duit 1.000 dikai parfum. Sampeyan milih sing diuyuwi apa dikai parfum? Ya, randi gila. Duit 100.000 diuyui, terus enek duit 1.000 wangi dikai parfum, milih sing wangi apa sing pesing yo? Ya ranti gila. Sapa muni diumbah iki mau? Dadi seje kertas ki seje. Enek sing kertas ki mek ngurusi panganan nih. Jenenge kertas minyak. Oh iya kertas yuk, tapi mek ngurusi badokan iki. Wes isuk badokan nang wan, wes jenenge kertas minyak. Mula lek enek wong rewang kok ora tandang mek mangan, kuwi rewang model kertas minyak. Lek enek wong sida mulya kok rewang mek mangane kok mulih, lek munakoni ngene yu, kertas minyakmu mulih apa piye? Leh. Jadi kertas sirkorno sing paling mulya kertas iki digawe nulis ayate Allah dadi Quran, ngono lho. Nomor loro duit. Nomor 3 kertas minyak. Enek nih kene wong rewang model kertas minyak nih. Wong ora tandang mek madang enek. Kudunge kuning. Iyalah. Wong iki kacamata apa ora? Aku winginane muni wong iki kacamata apa ora? Lah kok sing kacamata cuwepoti kabeh to. Enek kertas neh sing nasibe ki melas mek dibantingi. Ora tahu sapa istighosah, sabane ning pos kampling. Ning masjid musala ora tahu. Ya kertas tapi nasibe dibantingi jenenge kartu remi. Kuwi nasibe malah gak dibantingi, gelek banting karo muni cuk ngono barange. Ujan nasib. Enek kertas sing urusane karo barang reget, ya kertas jenenge tisu. Lho nggih. Lho lek ngono kertas sing paling istimewa itu kertas sing digawe nulis ayate Allah jenenge Lho lek ngono guru sing paling mulya guru sing mulang Quran. Bulan sing mulya mergo digawe nurune Quran Ramadan. Bulan sing mulya Ramadan mergo ge nurune Quran. Kertas sing mulya jenenge Quran mergo digawe nulis ayat Lho lek ngono guru sing mulya guru sing mulang. Belajar sing mulya belajar maca. Iki sing durung iso maca Quran eman-eman. Wis ndang nglumpukne dilumpukne bentuk TK taman kawak-kawak. Ayo yu ngaji yu bentuk TK pendak malam Rebo mulai maghrib sampai isya engko matur ngene Mbah Yai Ja'far
Yo ndahne mulyane yu wong ngaji ki rung enek telate. Buwareng enek wong 100 ning Masjid Sidomulya. Rofat ro tak kasro diwaos jemblem. Ayo lho donya ki paling mulya ki Quran. Mula wong sing dirindukan Quran adalah talil Quran, wong sing istiqomah maca tapi diwaca istiqomah lho. Mula Kanjeng Nabi dawuh khairul a'mali atwamuha wa in qala, ngamal sing apik kuwi sing dilakoni terus senajan titik. Sampeyan tulis Quran ora usah akeh-akeh, sing penting bendi. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tutup sesuk neh. Besok dibaca neh Bismillahirrahmanirrahim. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Tutup sesuk neh. Kuwi luweh mulya tinimbang sak dodokan 3 juz bareng ngono 3 sasi ndak maca. Yo bendina diwaos nggih. Yasin tutup sesuk neh wal Qur'anil Hakim atutup. Ya Allah setengah rolas loh. Yo dereng ngantuk. Kula sing ngantuk. Manuk platuk mabur ngulon, ibu-ibu ngantuk selak pengen. Hei ngulon. Nomor 1 orang yang dirindukan surga adalah orang yang istiqomah baca Qur'an. Mula anak sing mulya ki yo anak sing hafal Quran yo. Ngoten lho. Jenengan ki lek duwe anak, duwe putu minimal ditawani le, Nduk, gak kepengin ngapalne Quran. Bapak karo ibu pengen duwe anak hafal Quran. Putune ditawani, le, Nduk, mbah pengen lho duwe putu hafal Quran. Wis sampean ndang mondok Quran. Engko tak ragatane. Mergo ngene yu, wong ki lek hafal Quran entuk derajat kenabian, ajake gak entuk wahyu. Sapa wonge duwe anak hafal Quran, sok ning akhirat dikai baju kebesaran karo Allah. Mara-mara nang akhirat dikai klambi teko swarga, dikai kupluk kok swarga, dikai jilbab kok swarga. Wonge langsung kaget, lho malaikat napa ngamal kula kok kula dikai baju kebesaran? Anakmu hafal Quran. Loh, minimal ditawani, sing penting sampean wis nawani. Anak kula ki lanang loro, kabeh tak tawani. Sing pertama le, sampean gak kepengin to ngapalne Quran. Abahe pengen di anak hafal Quran. Alhamdulillah anak kula sing pertama jawab mboten. Akhirnya sing kedua tak takoni, le masih wis ra gelem ngapalne Quran, mbok sampean ngapalne Quran. Piye gak pengen ngapalne Quran? Lah kok padha jawabane mboten. Akhirnya aku njuwure sak banteri, piye to ki? Nggih. Oh, putrane didorong untuk ngapalne Quran nggih. Lho nggih, mergo ngapalne Quran itu istimewa. Ngoten lho. Aku mbiyen yo jane pengen duwe hafal Quran, duwe bojo hafal Quran. Pengen ngono kuwi. Yo aku kok pengen duwe bojo hafal Quran. Ngono kuwi dilalai pendak enek cah wedok hafal Quran. Jak rabi yo ndak enek yang lemok. Ndak enek yang lemok. Akhirnya unyuk-unyuk hafal qul huwallahu ahad. Wes sing nomor 2 wong yang dirindukan surga wa mut'imul ji'an. Wong sing seneng sedekah panganan apa maneh sing disedekahi dalam keadaan lapar. Sedekah panganan itu mboten sederhana. Orang sing seneng sedekah panganan dirindukan surga. Kula mbayang nih yo termasuk Pak Prabowo ki kira-kira dirindukan surga lho. Mergo nyapa Pak Prabowo duwe napa niku jenenge? MBG niku lho. Lho makan bergizi gratis ini dikai madang ora cah-cah sing luwe kuwi. Lho Pak Prabowo dirindukan surga. Makan bergizi
Lho, mula kira-kira Pak Prabowo ki di program ini ki apa kira-kira roh dawuh Kanjeng Nabi ki ya? Lah awake dhewe iki lek ngomongne sedekah panganan, wah wong Kediri, wong Blitar juara. Duwe bojo meteng 3 sasi. Ngundang tanggane dikai mangan jenenge telonan, mangan neh. Wetenge gedhi 7 sasi ngundang tanggane kei mangan jenenge tingkepan. Engko mangan neh. Bayine lahir sehat ngundang tangga mangan neh jenenge bro. Malam 12 mulut nggo berkat nang masjid nang musala mangan neh jenenge mulu. Malam 17 Rejab nggo berkat ning masjid musala mangan neh jenenge Ramadan teko mangan neh saking marme disambut karo sedakoan jenenge megeng. Sto. Engko maleman waduh duduk pondasi saya mangan rewang mangan waliman istighosan. Mula tradisine awake dhewe jane Pak Presiden iki ya niru-niru awake dhewe iki. Malah awake dhewe ndiri tradisi MBG mangan balik nggawa berkat. Dadi MBG iki singkatane mangan terus balik nggawa. Enek sing muni MBG iki anu Pak Lukman makan beracun gratis. Lambemu ora ngono. Oh, ayo sing seneng sedekah. Sedekah. Nabine Allah iki 144.000, Pak. Sing entuk gelar Al Khalil ki mek sitok. Nabi Ibrahim. Sahabat matur, Nabi Ibrahim kan entuk gelar Al Khalil teng napa to Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li it'amihi ta'am. Nabi Ibrahim entuk gelar Al Khalil mergo Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan. Ya Allah. Nabi Ibrahim itu kitab Ikhya diceritakne. Nabi Ibrahim niku dereng nate dahar dhewe niku dereng nate. Lek ajeng dahar Nabi Ibrahim itu berjalan 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo untuk apa? Untuk undang-undang, Pak. Kang wis maem dereng gen kula, Kang wis maem dereng gen kula, Kang wis maem dereng gen kula. Jadi undang-undang gendurane wis enek ke zaman Nabi Ibrahim. Jadi Nabi Ibrahim ki ben dina slametan. Maem wong 20, wong 40, wong 60, wong 80, wong 100 biasa. Daleme Nabi Ibrahim niku teng kitab Irsyadul Ibad didhawuhne balene niku pintune sekawan. Dadi madhep ngula nenek, madhep ngetan nenek, madhep ngalor nenek, madhep ngidul nenek. Nyapa Nabi Ibrahim kepengin lek roh wong liwat dari segala arah dipinarakne terus dikei mangan. Iki lho. Balene iki lho lawange papat. Balene iki lho lawange papat. Balene iki lho lawange papat. Ora kaya awake dhewe sitok tutup ae. Ngono tak dikai stiker ngamen. Enek ning Suko Sidomulya wong ngono kuwi. Wong seragam. Wis lawange sitok tutup jek kober dikai seti. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mula ning Blitar iki lek enek wong ngamen kok omah sebelah. Enek omah sebelah ngamen ngreng-ngreng anake langsung mlayu, "Bu, Bunda, enek wong ngamen." Tutup krekep. Dongke. Engko sing ngamen arep menggok nek diomongi tiange mboten enten padahal wonge ya kuwi. Awake dhewe ngono kuwi. Sing ngamen arep menggok nek diomongi tiange mboten enten padahal wonge ya kuwi. Ngono sing ngamen bablas ya dirasani. Oh alah Mas, cek enom-enom ngamen ra isin. Mbok yo nyambut gawe ning sawah apa nggih batako apa makan pitik, enom ngamen ra isin. Malaikat ning langit krungu, ya Allah yu cangkemmu kenyih ra ngwehi kowe iki. Jiye jeli bangkiak kapok kowe ngono. Yo. Lah nek wong ngamen wae ana. Jeneng Nabi ki dawuh Atus sa'il wa in ja'ala faras. Wong sida mulya enek wong njaluk nggenmu wae ana senajan dhek teko karo numpak jaran. Niku cara redaksi tak terjemahne saiki. Wong sida mulya wong Blitar lek enek wong njaluk nggenmu wae ana senajan dhek teko karo numpak Kijang Innova.
Lho nyapa karo Kanjeng Nabi awake dhewe lek enek wong mis wong ngamen kon ngwehi siji. Tidak ada dalam sejarah wong melarat iki gara-gara wong ngamen gak enek, Pak. Wong mis gak enek. Kuwi mbiyen ning Kediri, sugi-sugi wong Kediri. Tak entek donyane. Lah nyapa lho dikekne wong mis enek apa piye? Nek liyane kuwi akeh. Kuwi mbiyen sugi wong kene, tak entek. Lah nyapa? Ngondo lae. Nomor loro, nyapa to nek wong mis kon ngwehi sebagai perwujudan rasa syukur ning ngarsane Allah. Dik enek wong ngamen wae ana. Lah nyapa to ya? Alhamdulillah anake awake dhewe dadi polisi, anake dhewe dadi tentara, anake awake dhewe dadi pamong, anake awake dhewe dadi pedagang, ora dadi wong mis. Kon ngwehi sebagai perwujudan rasa syukur. Nomor 3, nyapa to enek wong mis kon ngwehi. Dawuh Kanjeng Nabi, lek enek wong mis wae ana. Nalikane wong mis kuwi seneng, marem, mesem njaluk donga. Dongane mandi. Sampeyan enek wong mis, sampeyan kok wonge mesem, sampeyan matur Mbah, jenengan dongakne anak kula daftar pegawai negeri diparingi katut kali Allah. Kok dia muni amin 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 tembus langit niku, Pak. Enten Kiai Blitar pun sedo. Cerita kula niki pas ngrungokne piyambake ngaos. Kula niki tenan, lek ati kula susah, kula niki goleki wong mis. Lek wis petuk wong mis tenan, tak kei dhuwit, kula kei ndonga. Kula sing ngamini, masyaallah. Dibalik dongane wong mis ki mandi. Sama nek wong mis ajake dikai marem genah-genah wong mis. Mbah jenengan dongakne bapake cacah mboten wayuh. Amin amin. Ora wayuh tenan kuwi engko. Lho, kula niki ya praktek. Kula niki kok pamer mboten nek wong mis sing kula yakini betul-betul wong mis. Kula niki selalu matur. Mbah jenengan dongakne anak kula kalih Allah diparingi dados anak sing salih salihah. Kula selalu ngoten. Lho kula iki nate membuktikan apa tenan to dongane wong miskin mandi. Kula niki ketekan kanca kula. Masa kecil iki kalih kula terus piyambake niku duang utang suwal wesi. Sulawesi apa Sulawesi? Sulawesi nggih. Terus telepon kula. Aku arep nang Blitar. Tapi aku tak mulih sik nang Jember. Gak usah langsung nang Blitar, aku tak teri nang Jember. Saking kangen kula puluhan tahun ra petuk. Sekolahe biyen kanca kula. Lah kok teko nggen kula ki tenan, lah kok dhewe to. Padahal umure sak barakan kula. Lho kowe kok dhewe nang di bojomu. Aku durung rabi. Lah, kene KTP ne. Ditutune kula status iki lah kok perjaka. Ya Allah. Lah kowe kok surung rabi ki umurmu wis punjul teko 50 lho. Justru aku ki rene ki aku ki pengen golek awakmu, aku pengen golek bojo wong Blitar. Mergo menurut sejarah wong wedok Blitar ki siji ayu-ayu, nomor loro nriman-nriman. Padha karo Kediri. Golek gak ngono aku kok lolokne engko. Akhire tenggen kula niku 13 dina. Bareng ngoten kula jak ngaji teng Blitar kota. Awan kondur ngaji jam 12 teng lampu merah jalan Cepaka Blitar. Niku enek wong wedok gendong anak iki nyedeki mobil kula. Karo nyedeki nyak maring ulot nyaring no. Sampeyan kok guyu rumangsamu pantes ya. Sopo muni persis. Akhirnya tenan kanca kula tak omongi, enek dhuwit 2000. Ki apa iki nek wong wis dikai 2000. Mbah, jenengan dongakne mugi-mugi kalih Allah kanca kula enggal diparingi jodoh. Amin, amin, amin. Pangsul 3 dina setelah kejadian niku, kula niku nampa tamu. Pak Lukman jagongan-jagongan terus muni ngeten Pak Lukman, jenengan mboten duwe jago, kula duwe babon. Waduh, mening iki. Enek aku ngono. Langsung kanca kula teluk, "Bro, rene petung." Lah kok bar niku petung. Lah kok dadi sedekah 2000 entuk bojo. Iki bujang-bujang sing urung rabi sesuk ning lampu merah. Goleki wong mis. Kula winginane ngaji ning Malang enek bidan, rondo,
Yi kula tasik kelingan dawuh jenengan jere sedekah wong mis ndang entuk bojo. Niku bidan niku tenan teng Malang niku. Lah kula lho yi wis bolak-balik petuk wong mis tak sedekah tak kondongane kok untunge ruk bojo. Terus aku tak omongi lah karo aku apa piye aku iku. Lha tenan ayo awake dhewe sing seneng sedekah panganan. Sedekah panganan itu istimewa. Lah awake dhewe sedekah panganan dirindukan kali swarga. Ya Allah, niki cek tak terangne loro mawon pun setengah rolas. Pun dawe ora oleh bengi-bengi. Bu nggih. Sing loro apa? Apik. Apik sing nomor loro nomor 3 karo nomor 4 apik. Tapi wis bengi kok. Jeng ben rawuh nggih. Tak sambung neh. Apik. Apik sing nomor 3 karo 4 timbang siji loro. Pun mugi-mugi barokah istighosah, barokah pengaosan, sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Maringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Nai wonten ingkang sakit barokah pengaosan tinggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah. Barokah istighosah mugi-mugi kagungan putra-putri solih solihah. Mugi-mugi sedaya ingkang saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sedaya lamun sedo pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderenge kula tutup doa cek kamutan Bu nggih. Melarat nggak nyolat terus ayemu lagi ya yu ya melarat terus ayemu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainina wahdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wajjanibna al-fawahisha ma dhahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina. Ya Allah, khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten istighosah ya misda. Ya Allah, wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa arzalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.